Kan ya sebo iki penuh dengan terus-terusan. Aku panas, guys. Buang sampah, Bro. Wis nek ngene iki ngapik kowe nek. Posisine wis mati, tekene nggon. Ayo, Pak. Neng kene delok, neng kene wae neng ndi delok neng kene ae, guys. Amin yo mesti mercon. Lek bir mbok siliti malih lek bir malih tangi kuwatir kowe ngono. Oh. Tapi iki ngene ya, Pak Bung. Ayo iki mau kita masuk iki mau iku. Heeh, iki. Cep to sip. Pare sithik ya, Mi. Iya. Pare sithik. Ya, deran iki. Nek sing iki sing gorong 10.000 opo piye ya? Heh ya, Mi. 10.000 iki. 30. Mas, 35. Oh, ampe 30 loro iki sing cilik dikek 30. 100 telu ya, Kang. Wis tak gawe 100 telu. Tapi kan aku kan lagi. Mau kan tak itu. Emang gak ada anu nih. Atas bengi-bengi reno-reno iki wis turu ta kan berjere-jere to ngono goro-goro gak wingke es barunge ternyata kolamnya nek iku segel cuman baru sik iki iki tiga kondi iki lha iku mau lebih temu aku mau rasa koyo koyo santen-santen susu. Bela duren di malam hari enaknya durian. Nek dolan nyanyi apa? Kok nek musik anu lho, nek nyanyi awake dhewe gak popo. Siapa kata yang? Kok ndek gak? Doyan mah gak doyan iki Joko kok. Apa? Eh, wong loro doyan to. Kok sose? Oh, loro ya. Langsung anu dulu ya. Dulu-dulu arep ajak podcast. Oh iya. Kok ditombol nang. Enak, Wi. Duren enak. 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 Ya nek iki ta pompo. Pomi. Wah, nek kamar engko. Ayo. Nek aku nek kamar e, Ma. Yo, kok cacap nek kamar. Ya vlog loro. Oh, gak. Kok kok tak vlog tak meten 200. 200 ya? 2. Sikan masih bertahan? Masih. Oke. Ada bonus dari Mami kah? Saira masih bertahan. Ma, nah Saira kan gak kehitung. Apa itu? Pokok itu dia, Mi. Iya, kan awakmu sejik cilik. Kamu kan cowok, gak mendapatkan halangan. Lah nek cewek kan sing kaya Linda wis ora halangan. Nek kan kan ora. Nek sak normal. Iki anu iki sak mulus.
sih. Oh, kering ya kok. Anu, nyumet kayu, kayu. Iki lho keserambat iki kan ngene. Anu, Pak, anu Didi ae kok nyumetno. Ini karena saya metu kan, metu ngene langsung kena tangan tuh. Ya, ya. Anu. Enggak tahu boleh, enggak boleh. Ora tahu dolanan itu kok. Larahan eh. Isine lah. Dah, ya. Enak ya. Nang mari lah buyar lah. Enak. Dah buyar nang momong cancon. Ki pecah ki betah melak iki. Ah ah ah. B b b c c c. Halo, dadah. Lah ya. Dadah, ojo gak boleh mimi ash. Oh, ya ora ora. Malam minggu jak Pak Gong. Iki critane gole padha turu kon melek nyampe sahur jere mame. Iya meles. Engko bar sahur lagi ngimpus. Yo opo meneh ki kuareken duren bareng. Wih deh. Ayammu dik e. Kayak pengen duren to. Lek gak seneng karo Om Rapi meh mame gak mangan duren, guys. Lah, gak kuat kuturin. Wah, lek gak kuat kuturin ya, Pak. Lek dia main makan nopi. Awas, awas. Awas. Woi, gak boleh ini. Piye to iki diceluki juk mau. Cocok. Tapi pilihane lele karo kuwi. Ora karo sithik. Wah. Iki lho gua kene lho, guys. Kok bingung karepe dhewe iki mrempyek. Pijar di situ. Apa iki? Wis juk akin. Dan juk kan ayammu kono ndo kono. Bingung anake sing kembang api sing duren wasamu tuku kembang wis sak motor isine wong papat sing arep disene duren iki sing duren amane dulit duren arek iki dulite iki doyan alhamdulillah ini kan kuat nangkloh di video nangkloh. Iji ya. Alhamdulillah gak popo. Anakmu gak popo, awakmu ledi terus tepa. Ya wis rada seminggu punjul. Maksudnya awake kesel. Tapi di bojoku ngurut, dadine meruakno malah meranggian. Nek kulkase mek 100 watt kulkase loro. Kira 200. Pertama wis aman. Sandi kok dondong kok lajur rajur enak sih kok deh. Gua aku jadi putih enak lah sih. Ma aku masih tak aku separek kan tempo. Laki wong sih tak lagi sibuk tulanan mercon. Aja di syuting mami lagi bermain yang enggak. Tapi aku gak nyuting kan kenaan. Gak boleh tau ngono ya. Lah yo. Tak delok ae. Nek mer sinar itu lep gak apa-apa ya. Kan sempeng gak tuh nek. Enak. Mami nyutak. Cintane nggone bakul durian kae mau ene cah cilik to nyumeti mercon ke nggone bakul durian ke lho. Duar, aku kan bola biwong. Duar. Weh, aku kan ngono ae terus. Lah, si bakul durian untung-untung marane cah cilik. Weh, nek nyumet terus iki nek sing tuku podo kaget. Terus sama nene. Aduh, koro-koro aku jedar kaget. Aku nek karo mercon emang pedih. Aku ya.
lah meneng ngandingi lho. Astagfirullahal ngadim. Kelah. Wis ora isu kan. Mana ning ngono isu isu isu. Ada isu lah di ambone nyampe ke bengi turu. Malah kon kelon jare kon melek. Lah iya kan maringan arek-arek podcast kan ada yang nangis. Oke. Dhuwur mem. Ya ngomong bayi. Awakmu nek dhuwur kon ngomong bayi. Nek dhuwur ae mem dengan. Ndak, tapi ora apa-apa sik jak ngisor. Jek sak omah tak apa. Gak apa-apa. Oh, kal kan gak nyentrong awake dhewe. Iya. Sak tengok-tengok pinggir ka to, pinggir endo. Anjir lho, awake dhewe sing biasane sore tangga iki. Iya. Dengan nah, aneka ya aku sekali anak aku jadi nangis tak buat temenggel mudah nah. Apa solikin anu demai kamera? Iya dah. Oh solikin maya. Tapi kan kau nih anu lo bukan jeruai ya? Kayak jeru ruangan gitu. Awas awas awas. Awas kena apa? Awas iki. Abis pesta duren tadi pesta ini. Maam. Mau pesta apa? Menitangan ini kau nyekerem nyekerem ini. Kacang kolesterol. Asup itu mami. Emang koyo piting terus. Ya iya kan, iki kan kolesterol buah iki durung iki. Sana jahat iki. Lha opo? Lha ngono mbok tekone terus. Ya siji loro nek bendino. Ya ora wong iki lagi lek mami yo seneng kok. Eh awake dhewe ra tau mangan. Lah ya seneng kale gak nopi sampean yo gak mangan. Ngene lho guys. Ngene lho guys. Iki kok nanti sih. Tuku dhewe 1001 guys. 30.000 tuku durian menik untuk lawu guys. Yo, buan. Ya Allah, terus di amuti ke lama aku. Aku naik ke pasar. Lamutan piye? Anu kamu malam mingguan anu. Aina dende. Oh, malam minggu. Heeh. Wis turu nang gur-gur iki lho, cekorok jere-jere. Mas, aku mah dicelat luar iki, Mas, iso lipin. Malam minggu itu ya jalan-jalan nami nang ndi mang ya apa ngomong. Oh, cici iki. Nang malam-malam kan nang ndi ngono lho, jare ngono, Mas. Iya, Mas. Ono ta? Iya, oh iya. Ono ta? Duit mundi. Ini kok gak boleh jajan, Ming kamu. Ayo kapok muka apa ye. Malam minggu dong. Langsung make up lerek. Soalnya kan melerek guys. Kayaknya duit deh, lerek. Malam minggu dong. Iya. Awe ini we. Jangan-jangan. Kok numbas-numbas anu, mbak jajan sampai mbak apa, odong-odong ya. Odong-odong selewu. Lewu lho lah. Atau mah atau pesawat. Pesawat? Neng jo ada pesawat? Anak. Maksudnya ada pesawat? Anak. Emang ada pesawat? Enggak. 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 Jangan tapi. Mas. Mas. Mama Kinja tak kirimi Samsung ini lho. Meku wetel jari ini. Meku wetel lho. Artinya mekedel yo. Oh iku cek bahaya mekedel ya ngono. Golek stuwek kok sampeyan dicelatu ngono. Kaya iki mari, soliki niki. Iki mate bahaya ta? Iki pinggirna to lho, ha? Nek wis tak depan. Iki kono pojok. Nawas ini adik eh. Mane sing mengalah SMA madep-madep lho. Tenan ora ngene. Wawan apa mrene?